Halo Bes, meh beduk lagi arep makan pitik Bes. Ya Allah, lah kae mang pitikku cilik pre ya. Ya Allah, ketesuk mang tak deleh kono. Kepanasen. Masya Allah. Sepurane ya, Tek. Beh. Tak dedekne lho iki mang Bes. Kelalen. Ra apa-apa sik ya. Sik, Bu. Lah. Selamat makan ya unggas-unggasku. Sepurane kawanen ki mang lek makan.